Mergawe maneh, mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog kegiatan Mama Apil setiap hari. Mergawene ngene iki oleh ya lumayan bes, kena digawe jajane bocil karo isi dapur. Daripada pengangguran, nek kanggone aku lek ana ngene iki ku sangat-sangat bersyukur banget. Soale perekonomiane juga terbantu lek ono penggawean koyo ngene iki. Lek pas oleh orderan akeh yo pasti aku entuk bungkusi bes, tapi lek onek mau saiki iku biasa dikongkon moro nang nggone gudange. Koyo aku winginane beberapa hari yo moro nang gudang. Soale ora sampe omah mau saiki. Iki aku bungkusi kerupuk potato. Iki lagi pertama kali ya bes ngonten bungkusi kerupuk potato, soale gak pernah nek nang gudang wis sering bungkusi kayak ngene. Lek sing nang omah iku lagi iki wis mari bungkusi entuk telung sak bes. Kita melanjutkan ngepaki. Lah makku iki sek bagian ngadai nang ngene dhuwur, soale isih ono sak-sak. Iki mang gara-gara staples e ketindean, dadine iki mau tak puwaki kuwabe sampai mari bar ngono iki lagi tak staplesi. Terus cara staplesi ku mau gak sampai ketindean, yo gak sampai ngene oleh aku ngepaki, paling tak paki langsung tak staplesi. Lah iki mang timbang lagi suwi-suwi yo mending dipaki kuwabe dhisik lagi nyandak nyetaplesi. Nek wis nyetaplesi oleh 5 tumpuk langsung diiketi wae besok. Ale bocilku iki njaluk ngusungi, lek wis mari diiket iki ditatakno nang nggone sebelahku. Mumpung bocile gelem ngusungi, gak nangis gak rewel, wis tak los wae. Dadi niki aku langsung tak iketi ae. Dan iki hasil kerja hari ini.